Bajangan teman-teman. Arep dimasak apa iki di sini? Tak pepesno yu doyan ora kowe? Doyan, enak kok. Anggo bajangan bareng. Iya. Ini iki bajangane anu. Apa? Lem. Lem jaran ana enak le. Jaran deger-deger nyadu iki. Tak mancal-mancal. Peleme sing sok iso kecet. Lho bungkune teman-teman. Nah, ono lombok abang, lombok setan, jemit. Tuh. Iki bumbunane, iki bumbunane, Bu. Iki bumbu pepes pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggil malih kali di Siti nggih. Iki di Siti hari ini mau masak pepes. Iki bumbunya brambang, bawang kali kemiri. Nanti dikasih ini, dikasih bajangan pemirsa. Pengen mepet bajangan di sini pemirsa nggih. Bajangan ke apa deh Pak? Bajangan klop anu bisa pelem sing ngecek mom. Yo ora nem tenan Pak, nem tenan gak enak. Anu apa ini? Mata, kalau mata pemirsa nggih. Nanti diinceng-inceng ae. Sopo? Rene lho le. Baik, soteng sih ya. Nah mantune nanti di Siti Dre mantune ngomong. Jadi gentenan pemirsa engko nek. Ya mantune sing ayu dhewe di ngelala piye. Mantune lanang kabeh. Mantuku loro lanang kabeh. Gentenan pemirsa nggih. Kadang ngori sing soteng di Siti sing ngomong. Iki di Siti sing masak. Mantune sing ngomong. Gentenan pemirsa nggih. Jenenge wong sak omah ya gentenan. Gregek ae le. Warek iki babe. Di situ sih marah yo ora mentili. Engko nek omah-omah nek melok mboke kan karek teplok ngono. Mbokane maneman susune, Re. Walan pemisah nggih calanan kan mie rasa dadi disamburi susu. Ngono. Formula. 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 Susu for. Formula jadi campur pemisah nggih yo mboke yo mi mboke yo mi ben lemu jerene campur iki becake marai lemu ngono jerene lah aku juga dong kok aku nek kayo tak teplek-teplek dhewe kok jemare jaman kayo rung sung-sung ngono kuwi bareng kita kei bajangan pemisah untuk mapes pemisah nggih bajangan colongan balik itu kok nyolong apa orang model jaluk-jaluk aku mau milih tangga nih nyolong juri apa panganan nyolong gak bekah ini gak jadi daging pemisang deh terus kontennya di situ pokoknya masak pemisang ya masak-masak dan masak lepung tukai masak tutorial mepes mepes ini kok tutorial masak mepes di situ piye yang ini kiri bisa dicoba nih pemirsa nih kita kasih bajangan pemirsa tonton terus keseruan di Siti masak pepes sama bajangan enggak bajinya lagi bajangan ini yuk pelem nom pelem sing matal pemirsa nih enak nom matal matal yuk skrot tuwek ngono kae di situ nek niku malah pedo misal wala nek pedo malah winu pedone sing gedhe-gedhe ngono kae misal nggih pedo dipepes sampai bajangan bajangane aja ha pak wedi engko selalu nek udang he bane wedi nginceng kalau leng nginceng ini leng ganteng gantenge kabeh ya bu nek akeh ngono kene mulai seger bu. Yo enak nek enak nek pas pelem jaran saya kira suara usul pelem jaran pindahnya digoreng sih buat nengi ini tak burung Ren oh pindahnya digoreng pemirsa nggih di situ nek mepes pindahnya digoreng nek gak tak goreng masakku kok amis pemirsa ya tak wis amis wis tak goreng garing resik nang kok karek mepes sik kita besek bajangannya pemirsa nggih dicuci dulu nonton kadang yo nek dadake jangane mener wis patok pemirsa nggih wis matok mangene wis enake rampok nek nom di situ nganggo pedo pemirsa
saiki wis tuwa mangan asin gak wani. Pedo saiki gak kok pedo dhisik mari. Mbah saiki ki ras garinge piye ngono lho. Kaku. I paling anggone apa? Kok gak rono komen. No komen. Wis gak samare-mare. Wis gak samare-mare. Astagfirullahaladzim. Kono ae. Urusan kita. Urusane dhewe. Tidak ranah kita. Nah, iya no. Tidak ramah sekali. Nah, iki dikasih bat. Jangan lumisan le walahi mu ah. Wis sak meneh ra wis rasa akeh. Tak cucine sik pemirsa nggih. Tak cucine dulu pemirsa. Tunggu saja. Kira mesti mbek uyah kok. Ya dikek uyah ya kena ora ya kena. Astagfirullah. Uyah jadi cepat menghilangkan dada. Dada ya trai ya. Tak ngamesi uyah pemirsa nggih. Dikasih uyah diremet-remet tur ben ora kaku nek dikasih uyah pemirsa. Bedangane ben ora kaku. Cuma saya tak cuci ni tu. Pembayang aku pengen nyukenok teman-teman. Nyukenok, arep nganggo apa? Cuci dulu, misalnya. Yes, nek wis dadi ya. Rambang, bawang, kemiri, garam, wis kutok pemirsa, bumbune ampres. Bumbune ampres nanti gak tak kei ngono pemirsa tomat pemirsa. Lha biasanya dikei tomat ya. Ya gak popo, nggo tomat mepes ya bisa. Cuma di situ ini gak tak kei tomat pemirsa, tak kei bajangan. Kedadi tomat tak kecut kabeh. Nek di sini biasanya mepet tak kasih tomat yang ogol-ogol ngono kae pemirsa setengah matang setengah tuh apa mentah jadi malah duit nu iki kok pengen tak kayak ibadahan pemirsa nih. Ya agak enak nih nek mepet di blender. Ya enak cuma kelembutan kurang. Nah, awang dulu kan. Nah yang aku nganu, aku tenaga. Oke teman-teman, sambali. Wis dikuleki cabe pemirsa nggih. Wis dikai cabe karek jegurno ngenaan. Cabe cabe. Ya apa bu? Butune wis mulai. Bajangan tadi pemirsa nggih. Dipenyot-penyot begini. Dipenyot-penyot. Terus dikasih micin sidik ben pinter. Gak dikek ngene juga sedep iki. Kulino lek sidik. Senep sedep bumbu komplit. Enak gulane ya enak uyah. Gula pemisang dikasih gula ben pedese gak nyengak. Nyengak kok mau. Kayak ngomong am. Enggak dikomenin Mbak Yumyu. Wah, bubu aku jadi pengen. Enggak saya enggak langsung telepon. Mbak Yumeka meni. Senenge nek gek nang ngene iki anake di situ sik nika misal. Lah gek nang ngene iki wae lah ralak. Nek mangan dur leren-leren. Cuma antik ngene tok wis. Jangane keri malah. Cek teriak-teriak ae. Kene Mbak. Seneni Mbak. Kadang mantap pemirsa. Alah pokoke jos gendes engko. Entekno sego trimo ngene ae. Tuh winggal. Mantap, Bu. Mbak Nyes. Wes, karek buntel pemirsa nggih.
Nah, kita dikarek di buntoli. Buntoli kemasan ya. Nah, ini sore ditramai. Ini terus pindah ini. Di sore. Tiga ini menaikan sitik. Terus ini. Terus dikasih lagi bisa tumpang nang ngene neh. Terus ditumpang iki neh. Lha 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 hilu iki. Wes. Makan lo bisa nggih. Ngopi le. Sik le mbae tak masak ya. Nek mamah nek nang. Hati pemisah nggih lah. Sambel guys. Sambel. Apa mah dek? Apa dek? Pindang lagi pemisah nggih. Mantap teman-teman. Tutorial mepes nganggo pelemon ngene iki. Bajangan. Nek ning kene sampean ngarani apa teman-teman? Ya bajangan paling ngopo. Ya beda. Kae yo beda cara lho. Heeh, ya iya lah le kok. Desa mau coro misalnya nggih. Mepes tutorial masak mepepes ala-ala di situ pemirsa nggih. Yes, ngene. Betulnya gantian lemari. Pokoknya muntelnya sak matuke pemirsa, gak denek duduknya pemirsa nggih. Dadi ora takut bocor. Ini yo kenek ngono mau yo kenek. Selera pemirsa nggih. Ora nek duduknya dadi gak takut bocor. Wis iku berarti itu habis itu di didang dan di tumpang nanangan. Ngono ae sik guys, iki tutoriale segitu kok nek wayahe review aja teman-teman. Lalu ya, kiki guys. Biasa nanti yang kena amis ya nak lalu. Kayak nanti gendong bayo li. Enggak lah, putunya dikendong. Wah lah, putunya melok masak. Putunya melok masak, guys. Ayo, kaku ngomong. Ya li, kan gendong bayo tau lah. Alah, si alah, ya sebarang bayo sudah selesai ya nak. Selesai teman-teman, ini tutorialnya ngono kike. Begini pemisah. Es. Ini kok pada ngedang ada es. Bakar ngomong. Terus didang pemisah nge. Badidang kok nanti mateng terus ditumpang nananangan. Wes Pak putum kelo kok iso ngene. Astagfirullahaladzim. Putune gamblok ae kelo, guys. Ini iki pemirsa piye? Dadi di situ masak kae bokane ngedoli. Iki Bayu iki nyambi syuting sedelok iki. Tak grumengi pemirsa nek gak syuting nggo iman pemirsa nggih wis kadung duwe anu batu dulure akeh kok nek golek ide siti piye nanti pede ide siti apa pede menan yo alhamdulillah wis cukup sekian pemirsa ya hari ini tutorial pepes pindang bajangan ala-ala de siti alhamdulillah matur nuwun ingkang pun mengikuti cukup sekian dadi pirang tong dadi papat ala papat nang papat wis dadi papat pemirsa batae papat
cukup sekian. Enten salah lupute di sini, nyuwun maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Pergantian pemain, guys, karena Mbok E, Tadoli, Mbah Siti masak sedilu. Ya kata lali kata gua ingin aneh. Kalau engkau nak mateng di gua ini, ngono gak popo, misal gak? Yes, mantap pokoknya.